Oh, jogan. Mi. Kemarin sama kok nyapu biasanya apa? Kok niku lho, gak biodo aku mulai ae. Ya Allah Mi, aku luwe gak ono apa-apa ndek kono. Masalah jane wong pahite sak kedung kandang karo dhewe ngono. Paling kok disiwir ngono iku Sri paling Sri. Cek gak doyan apa-apa lah. Iya. Wong iku gak percaya nang biodone. Bal dinceng balik ndelok ngono. Males lek koyo ngono iku lek biodo koyo ngono iku gak koyo aku lek sing duwe kae kalau dhewe ya Sri ya. Terus apa pas biodone ndok sampean? Ya udah dua jenis slametan ya kudu ngono ya. Kudu ngono ancene. Wis kok mangan ndek kene aku bebek goreng aku. Aku sajane te mangan jangan bayemi ndek omah. Lah apa ya bebek goreng ta ndek kene? Mangan apa ora? Ya gembuk ta. Ya aku enak niku dikei makna koyo watu. Mentok. Iya. Lah wong iku nyele aku lah dengi. Terus aku dikai apa? Gulune tok iki lah mbek cekere. Lomo ta lah buana sampah. Lah masa aku ya langsung tak gua ta Mi. Lah rupane kai-kai kok ngono. Ya aku iki blorong ambil sing dikai wingi. Iya. Lah iku lak iki kari yang lalu Sri. Ya awon mangkakno koyo watu lek tak kira nanti. Ampun, tapi kan buak ora. Tak gua ta Mi. Lah masa aku geragas koyo ngono. Kamu kok nemen-nemen wong kuwi medite iku kok nemen-nemen. Jangan ya Mi ya. Aduh mbak, iya goreng. Ya Allah, jangan ngantuk ta wis. Nah iya. Terus aku mangan ndek sama lagi. Iya mangan pisan suwen ya ora ya. Ono kan? Ora ono wong tak dijal.